Sing ageng. Nggih. Lah sing ageng apa sing tuwek? Mang milih Sing ageng. sing ageng. Umure lho sing dewasa. Lurah Jabang wis. Tasik legan nggih niku nggih. Tasik legan apa? Oh, tasik legan. Kiambak niku wau. Kiambak nggih? Nggih. Nggih, nggih. Aman nggih? Haha. Aman nggih? Aman, Mbak. Nggih. Ya aku ndredeg. Loh, tenang kok sasar ndredeg. Kaya nyanding malaikat nyandeng. Monggo. Cek eling nyata siap? Napa sanese? Pun iki Tetap, mawon. oke. Nggih, sae nggih. Sae alhamdulillah. Yuk, sesarengan campur sari Surya Buana wonten Mbah Lurah Pandu dan dia lah sumangga. Mana-mana Surya Buana Indonesia.
Ya ya. Janjimu, janjiku untukmu. Oke. Ayo Mas Gero. Sikat ho. Tepuk tangannya mana buat Pak Lurah Pandu. Wes to enggak? Wes to. Wes. Ampun. Sampun. Sampeyan kok ndredeg semaput ning kene aku bingung. Sing kok tau ngakeh, Pak. Nggih. Terima kasih Pak Lurah. Mengke malih lek ndredege pun ilang mengke Mengke malih. Oke, Malih. mengke malih. santai mawon ya ta. Rabi dalu. Lah, nggih. engko sampeyan nyanyine lek kira-kira teropes dikukuti ra. Loh. Lah napa to Pak rasa repot-repot. Alah. Santai. Loh, napa to Pak? Cita, Pak. Bos, timbilen Pak biasanya ngono. Lah, repot Pak Lurah napa to sultan. Sono Pak Lurah nggih, berkah barokah rezekinipun. Mas Lurah. Lurah lho. Mas Lurah. Mas Lurah cek legan. Cik legan. Legan iki sik Joko. Nyapa kowe iki ndek bojo jananah kowe. Ya lah, Mas, aku mek arep ngetut ning kok sampe kesasar kan ya ndak. Omahe kene kesasar buten nang.